gendang bodoh ya. Iki kan wis kalah wisan si Balakiwa wis kalah. Bodoh gas gitu. Iki ini jadi cara kasarnya kepengin meningkat waktu gas jak sesuai iramane kendang. Tak de tak dang tak dang tak gelang tak gelang tak gelang tak gelang tak gelang dak dak dang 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 tung jeleng buisan. Iki ditotose sing enak sing Balakiwa iki tangane piye amrih ben enak nekling ini. Iki usahakan iki ning ngarep. Ojo kene burine elek. Masane iki ning ngarep dicepitno tangan telu iki. Tek. Oke, wis. Baru iki maju. Iki maju. Nih. Burung tatu awak wis nggawa gaman. Maju rene. Pupuh bodoh pecah sirahmu kan. Ampleng. Dak. Dak. Gas. Dak. Dak. Ayo. Dak. Dak. Aneh koyo mau koyo awal. Dak. Dak. Gas. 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 Set. Set mencolot. Wih. Gas. Gas. Lah iki lek mencolot sing iki piye Mas? Oke. Iki benek pupuh bodoh pecah sirahmu we maju rene. Wah. Tak ilangi cagak sirahmu we. Hop. Hop. Bes. Dak. Dak. Maneh. Dak. Dak. Koyo awal. Des. Sret. Hop. Des. Oh, woi. Iki men apa koprol ya ora apa-apa. Das, das. Wit, das, das. Das. So, iki iso dianggati ngene ya gelem. Sik, dianggati koyo ngene. Sik, alon. Oh. Hop, hop. Des. Dak, dak. Gitu. Sret, sret. Nganggati ngene. Wit, ayo. Des. Iki dianggati. Sret. Des. So. Nek kepengin kaya apa? Iso ngene-ngene kae. Iki diangkat ngene. Set. Des. Gitu. Tapi usahakan tangannya harus langsung cek langsung siap siaga. Dek, dek. Dek, dek. Set wit des. Wit des, des. Des. Nih. Wes, monggo terserah. Sing penak sing ndi. Manut. Wes, bar kuwi iki sekarang akhir. Ojo endo kowe, ora. Ayo. Das, set, hop. Des. Dak, dak. Pas, das. Langsung iki tangan wis kudu siap iki sing kiwa. Apa sing tengen? Dak. Dak, put. Set. Pampleng. Das. Waduh. Wes, iki mlebu sik. Iki sambat sik, loro. Waduh yo. Pampleng. Das. Sikat langsung. Dak. Nah, lek nyikat. Lek kepengin
sing terakhir mau kan ini dikoprol sik. Des gitu. Lalek nikat usahakan iki rene. Dok. Lah iki sing kiwa ngene. Mlebu kotak. Wah. Nah, ini. Es. Mana ya? Ini. Nih, seret. Dek, gitu. Set. Asal. Sekarang nih kalau mau tak takde. Tak delang, tak delang, tak delang, tak delang, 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 tak, dang, tuh, jeleng. Sing ditata sing penak kaya mau. Terus sing tengen si Anoman siap. Metune biasa wae. Nah, harus diulat-ulat sik. Delok sik. Ilang cagaing sirahmu maju. Wah, jan. Oh. Iki karep apa? Si Anoman arepe ngrebut gaman iki. Dah. Set. Hop. Coke. Das. Blak. Maneh. Dek. Perapatan. Gitu. Maneh. Des. Dah. Dibaleni maneh kaya mau. Dah. Set. Hop. Des. Wamleng. Des. Das. Hop. Wih. Das. Des. Langsung mlebu ae. Des. Kan nginggati kan iki cek. Wes. Ambekan aja lali. Was. Mati kowe. Dah. Hop. Des. Dah. Awas ya, ini terakhir. Nah. Set. Hop. Ups. Dah. Yes. Waduh. Wah. Sik, pelaran sik. Waduh. Mampleng. Das. What? Nah, ngono dah sini. Oke.